sekarang ini berada di Karang Talon, Tanggung Gunung. Ini tempat makan, Hotel Aston juga hancur berantakan semua. Betul-betul jasad. Perhatian buat yang sering rute Kahuripan, 23 Oktober 2022. Kaji Kamit, perhatikan angin puting beliung Sidoarjo. Lur, tertek abang kurang 2 meter. Iki Panggung Rejo piye iki, Badang Saren? Siaga lho iki. Kene ra udan tapi dhuwur deres, banyune nambah terus iki. Siaga, siaga, etan siaga iki. Kali kulon omah Batang Saren amber. Kae wis banjir sing kulon. Kulon kali. Nyamber. Amber dah kuwi wis kutah. Wis kutah banyune kali lah iki. Iki banyune kali wis kutah. Nah, maksud ngas banjir. Oke, amber. Batang Saren, jaran guyang banjir. Gue kutah. Kutah gue, gak tau amber, gak tau amber. Udah, ini sing sementara, sing kali tengu. Semut, jangkrik. Hmm. Sementara di anu. Banjir, banjir. Utah neng. Wong iki siap persiapan apa ngusi sing ngene kabeh iki. Banjir, banjir, banyu kali Kutah. Batang Saren. Laporkan dari Sendang, wisata Ori Green. Muka-muka DNA apa lur?
Paringi selamat kabeh. Ring, ring.